भरतयुद्ध जय विनाङ्गुन वस्तु मति प्रांग ketempuran Pandhawa lawan Kurawa dadyat jangkang gung lunasi sumpah lan janji. Midhangetno prasapaku Abimanyu jejering satriyo nadyan dalan iki kudu tak pecaki mati beloni negoro kanthi rinanjab gaman sewu Abimanyu wasiyaga. Bratayuda, dinten kaping 13 sampun lumadi. Kados pundi menika? Inggih. Paduka mboten sisah wasumelan sinuwun. Kardopati lan Sirawarsaya. Nggih, kula wonten timbalan ingkang dawuh. Gelar baris nganggo cakra yuha kang awujud ubenging rada. Iki cara gampang kanggo nyirnakake punta dewa. Nanging gelar baris iki ana pengapesane kang mangerteni ora liya ya amung anakku Janaka lan Werkudara. Mula dimen kasil rancak rantamane jeneng sira sakloron kudu bisa nyirnakake utawa nyingkirake Janaka lan Werkudara. Nggih. Mboten sadipun ambali malih. Kula sampun mangertosi. Bilih kula ketah nyingkirake Werkudara saking parisane para Pandhawa. Iya, semanten ugi kula bapa. Janaka badhe kula angkah perang wonten ing gising samudra supados tebih saking Tegal Kurusetra bapa. Bagus. Kalamun Janaka lan Werkudara pus bisa adoh saka palagan gelar baris diwalik cakra piyuha. Okay.
warsa yang bakal leng lale. Jeneng sira nanging anggonku peperangan ana ning papan kene ndak rasa kurang jembar yen nyata sekti Mantraguna golek papan kang jembar susulen aku Janaka susulen aku aja mayu kewersaya. Lha kowe iki ngopo? Goleki. Kowe goleki yo an. Goleki Ratu Banowati. Kowe goleki Banowati. Arep tok kapake. Ora tak kapak-kapake. Lho kok ora kapak-kapake piye to? Kowe iki ra patut. Patutmu goleki bojomu kae lho. Lah kok iso? Eh, bojomu kae. Engko nek enek perang cilaka. Heh, kandhani. Heeh. Tak kandhani. Apa, Tru? Iki Ndara Puntadewa. Heeh. Kowe dipikut karo Kurawa. Kurawa. Ayo matur ana ngersane. Ayo ayo doyak doyak ayo. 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 Ayo, Kang. Loh, jare kaya ngono.
Ling sembuh. Para kadang putra Pandhawa wis padha magut ing ranang kono. Padha ngurbanake jiwa raga tanpa miris mulat glaring marus. Nanging pogineo Abimanyu nganti kalungguhan iki amung kinunjarana sajroning pasanggrahan. Banjur kapan tumanjani opo kang wis ndak udi kiyai. Kakang Mas Abimanyu, Kiyai Sumitro. Atur katiwasan Kakang Mas, pilih dinten samangke Kanjeng Rama Janaka tuwin wewerkudara nilar saking palagan satemah barisan Pandhawa kecalan kakiyatan malah kaporo dinten samangke Wapunta Dewa kapikut gelar Cakra Biwa Kakang Jagat Dewa Bathara Yai Sumitro moro sametakno Kreto Kyai Dumas aku pribadi kang bakal bedah Cakra Biwa Yai. Sendika ngestuaken dawuh Kakang Mas.